Perhiasnya aja seperti ini. Perhiasnya aja seperti ini. Apa tanjutnya? Apa tanjut? Aja lanjut. Aja lanjut. Gak singa. Aja lanjut. Anu lo, kini neng gue togo puluh duit cemong lo. Iya, aku menang. Saudara aku. Nah, kau wilayah kini menang ya, gak wani. Kalau dia mau, itu mantan yang kini. Kape kape buat wehnya aku, weh lo. Sengan kai. Cemburu, roblokmu. Cemburu. Amanah kau mangan aku terus piye lo. Mana nih kini buka ya? Mbak. Oh nek ini kita tak kon dulang ya tok to. Aja to. Didulang Mbak Ami ya cemburu bojone saking ganteng lanangan iku lho. Tak kon dulang Mbak Am tok kudu teko ana wesu. Teti jaluk dulangnya nya nya. Deblok nek ae. Deblok nek ae sumpam. Mana ni? Kira. Iki le mantene dud. Oh mantene iki. Makan iki mantene. Salim se. Salim. Oke, mundur berada. Iki. Kuih. Ini kuda te. Mana berada? Cet yang ni. Dud, kok terus ini bapak ibu kita kenceng ni. Macam mana? Paling berdiri dengan cantik cilik. Ini kenceng, ya. Berada ni. Mana lengket mana ni? Hehehe, gimana dud? Lek, kami pun kau pelajar bahasa tak? Kau pelajar bahasa yang lebih bu? Dah yo, iya. Iya. Jadi anak buah yang. Kau ni mohon nanti kau ingin nunggu lagi. Lah, gih. Gih, tak repot-repot. Tak repot-repot. Esok besar ni. Nanti kau dicolok. Nanti kita cari mawon terbeduk mawon. Gih, tenang mawon kalau ni. Tinan, terus ni bocor ni tinan ni ye. Jom bawa ini way. Bimbal lah mbak Nenek. Kurang lagi ini. Tak kira ya udah dewe kok. Mau gede liwati ngepeng-ngepeng. Liwati apa? Mau gede. Mau gede? Double XL. Oh dia jadi segede. Yopet dong. Yopet dong. Koyok mbak Nenek. Nenek. Sampai RT itu sama ini ini masuk RT berapa ini? Full. Full. Nasabah kabeh. Iya. Cek enek sing duwe dagangan barang dik naik. Oh, sing dagangan. Ya iki dagangan. Sampel yang macam apa dah? WhatsApp kita. Ya pengen no, ben podo bosai. Oh, sih tapi podo. Jangan lah. Tapi ni bapa tu jadi guna ni. Hey lah, yo sap yang macam.
Iya kayak nasabah mau leher ruam ya. Iya nasabah mau ruam ya. Nasabah lu kayak selalu bulan ya. Bulu nasabah yang lu kayak. Ini kayak gue nanti semuanya. Lenggang. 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 Gawe gadulan kipas ono kalungan. Kadang nek dikipasnya sampe puas. Kitran bohong anu. Awake kudu udan gora iku. Tutup-tutup. Ngono ya, spray wong duwe gaya lah udan. Nggo, iki malah digoleki wong duwe gaya kok. Terang. Jumputane urung. Iki ngene to. Yo jumput. Nek. Lah lha metu gerek mangan piye? Makan aja. Mbak Win. Nek sapa? Mbak Win. Alhamdulillah barakallah. Mas Lanus didange burung e. Ya wis mateng to. Mun wi basare kudu belajar dadi istri yang solehah. Oh. Wes tahu aku. Tahu biyen gak solehah. Wes tahu. Saiki belajar solehah. Wong pencilaan kok solehah ya, ora pakai rasa ya. Solehot iki kok. Coba terbater. Pengene kur nggih masjid, dagangan yo coba terbater. Sitoke budane masjid, sitoke katokan ndek budaya poli gayo tiwas baca ine teh. Ya. Tamongi lan guyu coba terbater dagangan. Bajan tahu. Aku ki isin lho karo dulu ngene iki dulur iki masalah. Iya. Eh, mau yar pomong-omong nek budal kok. Kayak ini nunu pinak gak wani opo wi pamit datang sih tak omongi aku ayo tak terne yo aku iki dhuwure tak kene tak mung mbah bae dibak ndang nih ojo omong seneng nih nah ngomong kok ya? ngomong nangis lu. Yuyo toh kayak kae. Segitu sapa kae? Mbak Pur. Permati gak buat ini kayak mau makan. Aku bawa apa-apa nih libur tau ini masamu libur tau panggil libur no, cak kene panggil libur ini bener aku, ini kocelok rada rada lagi kocelok kamu ikut jangan mangan, lo kan ini gak bisa jauh mau lebar ini sampai ini matian ceritane. Eh? Yo iya, tak dure kok piye to pi. Platen. Eh, platen dadah. Yo no. Dadah. Wah, dadah gedhi pura. Yo gedhi no. Oh, cilik ngono kurang gedhi. Tak sembarang bleng ya apa-apa. Apa-apa mlebu ki ngono. Kurang akeh, kurang gedhi. So, kalau nek tas biru ki lho, Mbak. Ora yo. Eh, nek tas biru lho, Mbak. Iki ora ora loket ku lah. Oh iya. Iki pas masa diselarekne ki ngiwonengen Kris. Gedi kape gitu oh, iya. So masane kantong Doraemon nih. Oh. Lu omong bae. Aduh. Ini kopi ku diombe to. Yo, sehat ya. Barakallah. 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 Iya.
humor piye? Humor piye? Oleh bro Ren Ren. Bisa tekoke lah Ren. Mbak ini. Mbak ini oleh bro. Hah? Oleh bro. Aku tok 15 lho. Ren ini lagi tok 5 lho. Oke, oke. Mbak ini. Tok 5 dia mengurangi lho malah perlu. Kek. Mbak ini oleh bro kek. 15. Ren ini sinten telu. Ren ini kok kok duriman. Jadi pagi hari ini libur, jadi pagi libur ya. Latihan. Pas ngiki gak patek payu. Gak payu nek pas ngene iki. Gak payu. Mbakku kok rene. Wong yo mbak-mbak dhewe kok. Lha wong tanggane buke tuwa. Mosok. Matene to. Dadi mbakmu apa babatan? Babatan, mbakku. Babatan di idul lor nganu. Yo nganti. Dule ngene buke iki. Heeh. Kabeh-kabeh dulure. Mbakne iki kok omong. Yo biasane bisu. Bosnya mau baik kok, aru tau, baru nulis cucok. Iya, bosnya baru cucok. Wah, bajingan. Aku jadi lorohi. Iku gue jam 11, aku cucol. Saking suwe. Aku sakit jogja ngulon. Walah, bananya baru cucol. Ar ngulon. Saya tau, di genane ngulon. Neng ngoneng. Masalahnya cukup dia lancar. Neng ngoneng kok jadi kurang ngecen. Ulan ini muneng tau kowe. Siane muneng tidur. Eh? Alas Malang ini. Kok kapan? Iya, apal aku. Tandina di stadion tuwek-tuwek e. Tandina di. Aku budal surip eh bareng magrib iki mesti. Lah langgananmu kulon pasar mbok omongne. Boleh tidur? Boleh. Stadion iki lho stadion iki. Di stadion iki. Masak. Aku tenang aku bisa bar magrib lho. Bar isa ruame wong-wong tuwek-tuwek nyangkruk ning ngono. Cereng, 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 cereng. Aku nek dulur gak penting aku nek tangga. Lah piye nek mati pal yo kur nangis tok gak bagian. Ya eh terus buka sik wae udah lo nganggo terus basah. Nek tangga juga bot. Saya cucuk ya tanggungnya. Saya tahu menolong. Kan badan cendekan kayaknya. Kok gak bagian oke? Ora apa-apa wae kenyataan lho, aku bolak-balik layat mesti ngono to. Ning dinggon kuwi. Ning dinggon dulure senangisi, tanggane sing duduk ukuran. Iku di mana saja? Jadi sapa nekat sing duduk? Iya to. Engko nek wis bar didelok iya mas jeru porong kuburane ngono dulure ngono tok nek tanggane diperuntus ngono ya nek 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 kok kan nek kutho kan anu beli jasa beli dhewe renek saya suwe tapi yo ngono lho Pak bayari sarpan yo wes sok e sarpan yo wes tok biyen bayari yo iki ngendi iki anggape kerja yen lu kek kayak kan gedok kerja sekolah saya. Gedok kan? Gedok, bos. Gedok. Kayaknya nasi. Nanti politiknya pintar. Gedoknya diceplok dewe. Gedoknya sakit lu ya, Bu. Gedoknya sakit lu ya, Bu. Asli gedoknya loro gimana kan? Dikukur. Gedoknya sakit lu ya, Bu. Gedoknya sakit lu nah iki kayaknya luka air. Oh, ini prosesnya rasanya. Ngapain syuting kowe? Mika. Di. Kowe kayak di korupsi karena nanti deh. Aslinya enak begini. Enak, mungkin enak. Kita tonton ini. Mana? Artu lawu rasa-rasan di, rasa-rasan. itu namanya transfer data, Mbak Win. Iya. Yang valid tuh yang dulu kan kok gak masalah. Iya. Lah kok saya ngombeni es wong-wong kok sapa? Sampai
Boleh ini panjang nom-noman ya. Pangan dewe. Mbok pangan dewe. Duh, aku nyapo kok. Sindene kok nom-nom. Oh, gak sing tuwek-tuwek e, koyo nganu kae Mbak Marti to kae. Hei, ngajak tuku mie bae mie opo? Mie sedap goreng. Ya dek nane kan kejak. Kayak kok koyo ngeteri nana ae kowe. Iku nak tuku mi pahamanku nak mampu dene nane gae mantan iki. Oh iya. Ojo ngono lho nane iku ya. Heeh. Kok semua apa pokoke yuk kipas-kipas kowe kan dadi budak sepeda to. Kadung dijajalin untuk njaluk mi ning ngarep. Nyamar ini. Sampun pindu. Oh, sampun pindu. Rencanane ping telu. Oh. Ngono iki lho sabue, Pak. Lha sampun pindu. Nggih, nggih, nggih. Jenengan? Sampun niku lho. Babatan nggih? Rencana ping telu nggih. Babatan ler. Sing putih. Niku jembatan jembatan etan. Oh, ngene to dong bulan to? Bulan. Kapan ku pundi? Kula singgi. Singgine. Tapi manggo teng jeruk gulung kula niki. Gulung. Napa? Sekolahan. Anu, balong sono ngilan sekedhik. Balong sono. Jadi ngani mipong. Kenapa? Ini mipong. Mipong? Gurine Mbah Anu, Mbah Ramantan. Oh. Mbah Karno, jinate ini kok. Oh, blogone. Di Jiran. Nge, Jiran. Ket. Blogone Pak Jiran, nge. Pulangnya kayak sopok, kayak tukang kayu kayak sopok. Anu, Gun. Guntoro. Mbah Guntoro. Nge. Sase, tase, batean ini kok, kan. Berarti kurangane berarti ya batiane golek di Marti menawi. Yo kan dungulun nggih kene. Warno. Yo nggih nggih nggih. Nek kula kan nggih pendatang kan. Duh alah. Mau iki suwi ning kono kaya pendatang apa. Dong sangkan kaya masuk pirang tahun ora kaya. Aku gak jek wong tuwek kaya tak jejeke wisane. Pencairan ulang. Gayales kok kayak. Urung, lha iku ya sempet geles lho. Lha iku ora siap tak. Ndang metu.
Seneng aja Les. Juru pangki pedas sih. Enggak. Lelek kok piye rumah sama. Lelek ayu, lelek kan gak elek.